Kowe dina Minggu selo apa ora? Piye lek arep ngejak ngangkring touring po mancing iki? Seko esuk tekan sore ready kenceng iki lek. Nah, kebeneran iki ana kajian ustad saka jam 7 tekan jam 8, Bro. Oh iya lek aku ki ana acara arep oleh undangan aku, Ding. Oleh undangan. Kondangan kancaku lek. Jare selo sedina ngoyo kok muni ana acara iki piye to? Lek entes lek WA iki dadakan kok. Mbok rasa ngapusi kowe karo wong tuwa. Yo mangkat yo. Men kisen ilmu agama barang, Bro. Nutrisi iman ki penting, Bro. Ora meng nutrisi ki weteng tok. Meng sejam, Bro. Nek saka 24 jam yo isi ana 23 jam selo. Kapan-kapan wae, Lek. Walah, meng alasan wae.